biasa. Pripun Bu, meriah napa meriah? Waduh, kewareken iki. Sah iki kewareken. Nggih, matur nembah nuwun. Bu, sampun wareg dereng. Pripun mayang katahe napa sae? Nanggap dhewe. Somben nanggap nggih Bu, kula dongakne akeh rezekine ben iso nimbali Mayangkara. Amin nggih. Matur nembah nuwun kala sampun jumeneng sedaya waranggana saking Campursari Mayangkara Niken Salindri Group. Anggenipun sowan wonten tlatah dusun Bulurejo Gadungan Wates dalemipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis. Nggih menika kanthi pahargyan ngunduh mantu. Nggih menika ngunduh Basuki. Nggih, basane Mas Predi tak gawe. Nggih menika Mas Rizky Ardian Wijaya kalian Mbak Ismawati Wulandari. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Nggih matur nembah nuwun kagem sedayanipun tamu undangan ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng ngerahapi dedaran kang sampun sumadya sinambi yamirsani Campursari Mayangkara Niken Salindri. Nggih dalu menika lain daripada yang lain spektakuler anggenipun sowan wonten dalemipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis. Biasane waranggana niku namung sekawan gangsal niki wonten Jirolu Patmo. Eneme niki sinden damel tumbal nggih Pak Ali nggih. Nggih niki sinden gocel niki mengke damel tumbal pabrik Pak lek saged monggo damel krecek nggih saged. Matur nembah nuwun. Nggih dalu menika luar biasa kanca-kanca Mayangkara bajunya baru semua. Ya. Sing ngurung MC-ne tok iki belas. MC-ne kon nggih dhewe.